Acara dino iki mangke masang karpet dinggo njogan ngomah. Kembali di vlog keseharianku. Acaraku hari ini mangke arep masang karpet dinggo njogan kilo. Soale wingi ki aku pesen online ki wis teko. Lagi ki aku arep beres sisik. Sing enek njogan ya kloso, ya kasur. Dadi iki nek bengi ki biasane mak iki nek ndelok TV ki dinggo turu sik enek njogan, tapi nek wis wengi ki biasane pindah nyang kamar. Dadi turune ya ora ning njogan ngene iki bolo. Ya gur pas sadurunge sore ngono ki sedo ngumpul sik enek njogan gini iki lagi ke tak beres isik kayak tak pindah-pindah isik ya sing bangku kursi iki arep tak dokok sih kidul sik kene iki soalnya engko ke sing tak pasangi karpet ke kaya niki sih lor sik soalnya wingi untuk tuku ke ya kayane mbuh engko cukup ora tekan kidul lagi lo karpetnya kuwi mau bolo untuk tuku ke soalnya ya tekone lagi wingi ke aku urung tak unboxing urung ngerti kaya ngopo isine iki aku ya menanggapi beberapa komentar sing mau tak upload fotone kok nanggung men Thomas Kendos ora di keramik sisan ya sebenarnya ke yo pengen bolo nek di keramik ngono ke yo gandeng kabeh ke yo butuhne dana tapi aku ke rapopo bolo dengan komentar seperti itu ke malah gawe aku ke semangat ngono lho malan yo rapopo bolo aku seneng wae cuman yo iki kabeh menyesuaikan dana jadi aku yo mampuku lagi tuku karpet ngene iki yo gen resik ngono lho bolo nggo turu-turu nek ngumpul karo yo engko nek Nabila rene nek jogan ngono ke penak yo mungkin sok mben nek yo nek rezeki yo mungkin muga wae bolo dongakno yo mungkin di keramik tapi sementara untuk saat ini yo aku biar tak pasangi karpet sik bolo iki tak saponi ngene iki gen resik dadi engko nek dipasangi karpet gen ora do grenjel-grenjel ngono bolo ya asline iki sing apik ki dine diaci sik bolo cuman ya iki aku yo gur mburu cepete ya wis langsung wae ora tak slembrengi karpete langsung wae ayo bolo iki di unboxing bareng-bareng lah karpet iki kaya ngene iki lagi ke wingi ke nek nggon online ke sak gulung iki dawane iki 5 meter ke ombone 2 meter dengan motife aku milih kaya ngene iki ke sesuai karo piye karo omahku kan ijek kayu dadi tak sesuaikan kayane ya masuk nek kaya ngene iki nek menurutmu piye bolo masuk ora nek motif karpet iki kaya ngene karo omahku kira-kira maksudnya estetik ora ngono dadi iki langsung wae tak pasang bolo iki aku mengke masang iki ngene iki bener ora ya soalnya ki piye ya nek tak gulung pokoke intine ki angel ngono bolo anu masangi gelar iki dadak kuwi manggulung iki kewalik rumah saku ki cuman ya wis tak pasang ngene iki lah sepenting bener prayo bener aku sepenting rapi lagi nggon pas sokoke tak potongi iki dadi engko tak geret ngidul gen mlebu nyangon sokone ngono lho tak kenceng lurus karo soko iki engko kesih kidul ke karpet iki lha engko tak pasang sengalor nek kidul sokoke mbah engko dipasangi apa ora aku jek mikir-mikir sik bolo iki alhamdulillah wis rampung tak jajal nggo nglengek kowe enak tenan bolo ya resik tenan mak emang jari ngalem mbah apik tenan le iki nah dadi iki karek masang sih lor dadi iki engko ke rodok nimpah ngono bolo iki ya wis ger tak timpah ning ngene iki ora tak ketok pas gen rapopo malah punjul lagi engko ke sing sambungan kok lor ki engko tak brojoling sore cuman iki nang video kan nek ndure lah engko tak timbah ning sore dadi kok njaba ki ra ketok ngono lho sambungan iki lagi alhamdulillah ke wis rampung bolo ya kaya ngene iki bareng wis tak gelari ki ya rumah saku alhamdulillah timbangi dhek wingi saiki serang ngebul ya wis rada resik disawang penak iki alhamdulillah iki aku karek balak-balak nih kursi mejane nah penampakane ya ngene iki bolo iki pokoke ya intine kuwi mau aku ke menyesuaikan kabeh ki butuhne dana dadi ya kuwi lho bolo aku sak enek ngene iki aku ke wis seneng wis alhamdulillah ngono karpet iki asline jek turah bolo kayane cukup dinggo sekidul cuman aku ki jek mikir kadang kok ke sekidul ke tak nggo kok pitku nek bengi tak lebokne ngono kuwi dadi mbok tak pasangi apa ora iki lanjut bolo kaya ngene iki tak sepilne dari ruangan mau sadurunge kaya ngono saiki dadi kaya ngene iki wis alhamdulillah bolo untuk video sing maem bareng-bareng mangke ditunggu next part 2 ne ya bolo dadah nila bakar dinggo maem wengi jadi iki lanjutan video wingi aku masang karpet lantai ngonjogan kae iki sorene rencana aku ke arep metu tuku nila bakar nyangune dulurku kae mama ane Alip tapi iki aku lagi manasi hereku sik bolo lagi ke aku gak krungu blang-blung jebule pak iki lagi nglepung gaplek dinggo gawe tiwul lah iki bolo tak sepilne iki nganggo lumpang jenenge nek ngono aku ke iki lumpange jan lumpang lowejen ke jaman dhisik almarhum simbahku kae ngantek saiki iki ijik dirumati ya asli niki kene iki enek selepan gaplek cuman iki gur dadak ceritane iki engko arep diwul dadak anu ora akeh gaplek iki dadi gur diglepong di nganggo manual nganggo lumpang ngene iki aku njajal bolo ceritane iki nek iki lagi nginteri glepunge dadi sing ijik rada gendal-gendal dilepokne neh dideplok meneh gen lembut ngasih lembut kae bolo iki ya nek jarene make jaman dhisik sadurunge enek selepan mesin ki nganggo ngene iki manual bolo ket jaman dhisik ki nek
arep mangan tiwul ya dadak ndeploki nganggo lumpang ini iki. Tapi nek jaman saiki ya asline wis enek, cuman gandeng iki mangke dadak cuman stoke mamak ki entek glebunge. Lagi ki aku wis siap arep mangkat bolo iki mah rencanake tak kon baturi Dek Alip takjak nyanggone mamake. Soale sing dodolan pecel lele ki mamake dadi wonge sisan takjak jare karo arep dolan. Ya wis iki takjak sisan karo nyore ceritane. Ya wis metu lah karo ndelok kahanan jaba ceritane iki. Ya wis sore iki mangke jam 5-an kae. Ya wis tekan nggon lokasi bolo. Lokasine ya iki ning Karanggadak Batuwarna nek urung do ngerti. Kan kene iki Dek Alip langsung nyanter mamake kae nunggoni. Gimana aku ya sadurunge rene mampir tuku es krim sik bolo kae di Maem Dek Alip tak nggo opah baturi aku ceritane iki. Iki aku dadi anu bolo iki tukang bakar nila rek iki aku mangke iki tak jajale tak bakar dhewe aku ki ngono iki mangke. Ya wis ngono soalé ya ngene dulurku dhewe nek ra ngono aku ya ora wani bolo. Nah ya kaya ngene iki nilane gede-gede ya merwingin ketoke aku cocok dadi tukang bakar nila ini. Iki mamane Alip lagi nggorengi lelene, Dek Alip lagi bantu-bantu mamake iki. Wah jan ya sregep tenan iki ngewangi mamake. Nah akhirnya iki wis mateng untuk bakar nila mau lanjut tak gawa mantuk bolo iki. Nah iki wis kan ngomah langsung wae mangke ya mak iki tak weling aja maem sik mak aku tuku lawuh metu. Nah iki langsung wae iki mlebu wae iki bolo iki karpete sing anyar wingi kae. Alhamdulillah ya ketok pading tenan iki tak anyari tak nggo maem bareng enek jogan ketok luwih enak ngono bolo ya resik ya tur pokoknya penak bolo tenan. Iki menune maem ke iki mangke swegane digo metu ngene iki sairike gek kuwi enek nggon lemperke enek sambel. Menune iki enek nila bakar mau iki enek tahune terus iki sambele ya enek sambel walang sangite komplit. Iki mau seng kacang kuwi karo boncis gek kuwi ya enek iwak betutu barang jan iki. Lah jan alhamdulillah tenan bolo nikmat tenan disyukuri pokoknya wis maem sak enek ngene iki alhamdulillah. Kok sego diwule kok ora enek Mas Kendo sego diwule lagi digawe emang lagi diglepung bolo dideplok mau lurung dadi mungkin sesuk biasane iki. Monggo sami maem sedanten mawon sing lagi ndelok videoku. Oh ya iki karo menjawab pertanyaan ning komentar wingi tentang karpet lantai ku ya bolo. Wingi nek sing tekok kuwi hargane berapa Mas habis berapa? Nek aku tukuku 3 gulung kuwi bolo. Nek hargane iki 1 gulunge hampir 200. Mungkin nek pengen tuku neng tok-toke masken ada bolo ning Krinjing Kining wis ada. Alhamdulillah maemku wis rampung bolo aku ora nambah guys. Maem wis cukup semene wae. Kayak gimana bar maemke mamake lagi dipijeti pake kesel kaya niki. Yo wis ngene bolo iki. Dadah.